Dayane ambek manakong mring Hyang Maha Mulya sanyateng mrih rahayu maring manungsa sami manjing swarga kung bagya jiwaraga iku kanyatan yekti Om Sikraten Sumerah katur jeng murbengrat jatining panembah Gusti Maha Dumadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mau Kang Gareng odo-odo greget saut songo jangkep. Wah iki nek pas greget ya Truk. Ning iki mencoba gawe sanggit gong. Iki bola-bali awake dhewe karangane dhewe. Dayane ambek manekung. Kuwi werdine piye, Truk? Nah, kene kekuatan daya iki lak kekuatan to, kekuatane piyayi sing ambek manekung iki nek ora kleru iki ya sing anu apa jenenge kusuk ngono kae. Kusuk oleh apa, Truk? Lho oleh nyuwun ana ngarsane Gusti Allah kuwi mau. Nek basa agamane ya kusuk. Ya tegese iki tekun oleh zikir nyuwun ana ngarsane Gusti Allah kuwi mau. Ngono ya. Mring Hyang Maha Mulya. Hyang Maha, Tuhan yang Maha Mulia. Wah kuwi ya termasuk pujian ya, Truk. Lho iya. Sanyateng mrih rahayu, apa to sing disuwun ora ana liya ya pamrih supaya diparingi rahayu utawa karahayon utawa keselamatan, kesejahteraan, kedamaian dunia terus akhirate. Oh ngono ya, Truk. Keselamatan ning akhirat ya nek iso mlebu ning swarga ngono, Gong. Iya ya, Truk. Maring manungsa sami. Dadi ndongane iki ora mung kanggo awake dhewe, Gong. Kuwi mula nek Gusti Allah maringi tuntunan doa ana tuntunan doa sing ora kanggo awake dhewe tok. Ning kanggo kabeh muslimin, muslimat, ya mukminin, mukminat. Oh iya ki ana dongane ya, Truk. Lah iya. Supaya dikeparengke manjing swarga gung. Sebab finale awake dhewe ning donya iki kabeh menungsa iki lak finale iki mung ana nggon werna loro kuwi mau, ning swarga apa ning neraka. Jebule ngono ya, Truk. Awake dhewe kadang kok keselimur ora gatekke tekan kono kok. Mula ning donya iki awake dhewe ya ora iso ngoreksi, ora kober ngevaluasi iki kira-kira iki kebaikanku ki wis cukup apa durung nek mlebu swarga. Mongko jalan masuk surga iki nek kebaikane akeh ya, Truk. Iya. Mula kaya nganti Gusti Allah dawuh didhawuhi fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah dalam mencari kebaikan. Kuwi lah syarat masuk surga iki nek kebaikane akeh. Oh iya ya, Truk. Nah iya, ora kober ngitung awake dhewe. Lah buktine apa, Truk? Lho buktine iki awake dhewe iki Gusti Allah wis ngeparengke kae kok. Salah sijine sing golek kebaikan sing akeh iki contoh sing gampang nek membaca Quran. Mongko jelas iki Gusti Allah paring dawuh nek kuwi kebaikane akeh. Satu huruf 10 kebaikan lho coba. Ki satu huruf. Lah kuwi 10 kebaikan iki satu huruf dicemplungke ning nggon timbangan kebaikan wis nambahi bobot.
Apa meneh nek nganti beratus-ratus ribu huruf, lho coba. Ning wedine awake dhewe ya nalika semana ya ora kepikiran pengen maca. Lha kuwi lak kaya-kaya awake dhewe lak wis rumangsa cukup kebaikane wis akeh. Wis ora usah perlu golek kebaikan lewat membaca Quran lho. Utawa liyane lewat sedekah, lewat apa liyane, ora patek nggatekke. Oh iya ya, Truk, heeh. Lah nek nggatekke mesti ya membaca Quran iki mesti eman-eman nek ora diwaca wong entukke kebaikan sing akeh kok. Monggo kuwi syarat masuk surga nek kebaikane akeh. Monggo awake dhewe ora tau nglumpukke lho coba. Wah, kaya-kaya wis cukup ya, Truk. Nah iya kuwi lak kaya-kaya awake dhewe wis cukup munggah swarga wis beres ngono to. Wah iya ya, Gong. Kuwi contone iki ngono kuwi mau Kang Gareng. Manjing swarga gung bagya jiwa raga. Bahagia ya, Truk. Nah iya nek manut dawuh Gusti Allah ngono kok. Tidak susah dan tidak bersedih hati, bahagia iki nek masuk surga ngono kok ceritane iki ngono kuwi kok. Wah iya ya, heeh. Iku kanyatan yekti. Oh, kasunyatan ya, Truk. Iya dari berbagai penjelasan utawa keterangan Gusti Allah sing ana nggon kitab suci iki nek dipikir karo diakal iki ternyata masuk akal. Jebule masuk akal iki ora kudu ndelok nganggo mripat. Ya nganggo informasi barang lek iso dipikirke kira-kira iki sesuai karo akal pikiran apa ora ngono iki jebule eneng. Wah iya ya. Sigra den sumarah mula syarate Gong. Apa Truk? Ya berserah diri. Berserah diri kepada Allah ki mau syarate. Nek basa Arabe ya berserah diri ki ya Islam ngono. Oh kuwi katane ngono ya. Iya. Dadi Islam ki maknane berserah diri kepada Tuhan yang Maha Esa kuwi maksude tembung Islam kuwi ngono. Mendapat keselamatan dengan berserah diri kepada Tuhan yang Maha Esa. Oh ngono to, Truk. Iya. Sigra den sumarah katur njengmur bengrat. Oh ngono ya, Truk. Lah berserah diri iki ya werna-werna. Tegese nek diumpamane disimpulke Gong iki jebule nek manut dawuh para ulama ki lah kae menjalankan segala perintah. Berserah diri menjalankan segala perintahnya dan berserah diri melaksanakan apa sing dilarang ki tidak dilanggar. Oh ngono ya. Iki bentuk berserah diri. Oh ngono. Jatining panembah Gusti Maha Dumadi. Ngono ya. Gusti Maha Dumadi maksudnya apa to, Truk? Lho maksudnya ya Gusti sing Maha Pencipta yang menjadikan. Oh iya ya, Truk. Nah iya kaya dene awake dhewe barang iki lah. Saka dene ciptaning Gusti Allah. Ngono. Nalika Gusti Allah paring dawuh utawa nek basa Arabe ke berfirman. Kun fayakun jadi kowe Bagong ya dadi Bagong. Oh iya ya, Truk. Kun jadi Petruk. Oh dadi Petruk. Tegese firman utawa kalimat Gusti Allah kuwi iso ndadekke menungsa ya mung nganggo kalimat kun fayakun kuwi mau. Oh dadi menungsa, dadi menungsa. Dadi kalimat Gusti Allah iso menciptakan menungsa. Menungsa seluruh dunia kuwi ya cipta dadine saka firmane Gusti Allah kabeh. Oh iya ya, Truk. Kabeh ya, Truk, ya kabeh. Gusti Allah ya arep nyiptake gunung ya gari kun fayakun dadi gunung. Dadi gunung ana ki ya merga saka firmane Gusti Allah sing ndadekke dadi gunung. Firmane Gusti Allah dadi laut. Iso merga firman iki kalimat kok nek Gusti Allah wis kalimat kun fayakun dadi banyu.
ya dadi banyu. Oh, kuwi sing dikarepke kalimate Gusti Allah dadi makhluk ya, Truk. Iya, dadi makhluk ya werna-werna. Ana sing dadi benda, kun dadi srengenge. Nah, akhire kalimate Gusti Allah ya ndadekke srengenge. Kalimate Gusti Allah sing dadi srengenge. Ana sing dadi bintang lho, iki saka kalimate Gusti Allah kuwi mau. Wah iya ya, Truk, Iki mau ya gong, sesuk teruske meneh, Truk. Wah iya ya, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.